Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Disih wis bar nyambel ndok. Pokoknya mati urip lawoe esuk sore ya wis ndok. Sing praktis, sing nayoh, sing genah ya wis kuwi. Masakane dadi ya cepet. Mek dong-dondong iki Dinda nyuwun asem-asem, tapi masak kuwi engko kesuwen Dinda ngenteni ndek sore dipreksakno guys, tiwas digawekno surat izin karo Pak Dokter, digekno surat izin ki selama 2 hari, tapi Dindane ya panggah masuk sekolah, kroso awake penak bar ngombe obat. Ya wis panggah mangkat sekolah kae bocah sik sarapan. Pak Suntang melok sarapan wisan. Tapi ngalar sego sik panas kono. Wis bar mimi obat sing sebelum makan Dik. Kuwi karek sing sudah makan. Nang sarapan sik. Ya mek sing isor, nek sing dhuwur kobong men tak tinggal ngisahi cowek. Ceritane iki ngono. Kok tak masakno asem-asem. Asem-asem jeroane dhisik apa daginge? Jeroane sik, atine sik ya wis. Manut. Sing tukang masak manut. Wis irunge wis kudung pramukane segi 4. Tak turu ki tak tekoki guys. Awake wis adem nduk empun. Ambekanku lah irungku ya wis cara mena dienggo napas ki wis plong ngono Bu, nggo ambekan ndek iki kan buntu. Tapi tenan ya guys. Mulai Pak Su, Dese, Dinda, Mbak Ana, Dek Habis, pokoke sak adik-adike Dese iki nek priksa cocok iki ning ngene Pak Wahyu. Angger digawa rono ngombe obat pisan ngene ya alhamdulillah. Ya langsung sehat lho kuwi Dinda awak ya langsung jelas. Ngono ngenteni sampai 3 dino. Lah mikirku ngombe paracetamol kuwi ae wis apa ki? Adem iso sekolah ngono. Lah angger reaksine obat entek kok ya panggah panas neh. Angger obate diombe iso keringetan ya panggah panas neh sampai 3 hari lho guys. Aku ora ya jengkel sing Pak Su. Wis ayo bisa priksa, ngene ra dipriksakno malah ora ayem mangger teko sekolah klimpruk, bubuk ya Allah. Diombeni obat yo panggah ngono ae. Lah saiki tiwas percuma iki. Pak doktere nek gawekno surat izin, guys. Digawekno 2 hari iki lho. Izine. Tapi yo piye meneh. Sing nglakoni ora gelem. Enak apa ora, guys? Anak sekolah sing kandhanane ngeyel dikon prei 1 hari ngene kok ora gelem. Enak apa ora ya, guys, anake jenengan. Pokoke padha apa ora karo Dinda iki. Semangate sekolah ki sampai kaya wong kebacut ngono kae lho. Senenge sekolah kok ngantek kebacut kon prei 1 hari kok ora gelem. Kok gak peduli awake iki piye ngono wis gak peduli. Butuhe dinek engko iki piye Bu, iki engko uji, aku sesuk iki pramuka ngene-ngene. Walah wis karo nangis. Astagfirullahaladzim, aku nek mati sampai judek lho guys. Pak Suwi sampai muring-muring ndek sore. Wis karek kowe kono. Nek dinganu wong tuwek diopeni wong tuwek nek ra anu karek kowe kono. Nek muring-muring. Wong dikon prei sekolah kok. Ya Allah. Rupami ya Allah. Ya Allah, mangan opo iki sayang? Permen. Jajan opo sayang? Nyuwun permen mboten? Dinda, hus obat. Iki lho, enten kowe dikekno surat izin gurune iki panggah mlebu lho. Kowe ora ya anyel dadi anak cara mono. Piye? Temandang sing
Piana sithik-sithik ora mlebu, sithik-sithik ora mlebu. Lagi Pak Dokter ndek kan ngomong. Nggih, mungkin kula damelke surat izin terus diparingke Bu Guru. Lagi ndek bengi wis dikirim apa kuwi HP. Lah delalahe malah mlebu ni gurune gak kekelen kuwi. Piana iki yo Angger krasa awake penak ngono kok wis. Oh alah. Ora kena dikandani. Sa, ngerti asikile mamak nek mbok idak-idak niki lho karepem piye? tak kuncer, Dek. Karepem piye ngono kuwi? Jek sikile mamak lemah tok ngono ki piye? Usapi. Diusapi. Lho ngono ki mbok idak-idak ngono ki piye? Iki gak masak ya iki, Cok. Lho gak kok kuwi njaluk asem-asem Dinda. Ya sing cepet sik ngono lho. To. Dolan. Heeh. Sing sekirane cepet. Piye ngono? Tas tok lah nek ngombe. Aku dadi yo mak pilek rasa. Nyuwun permen Kakak, Nduk. Nggih. Ya wis nang mundut satu ah. Nggih. Yo nyoro Permen. iki lho gendong mak. Engko nek misale nganu ya, Nduk, kok ngantuk, berat nganu ngono ngomong Bu Guru nggih, istirahat ning UKS lah gak popo. Engko nek dikandani ngeyel kok, Turun nek kakak ora apa-apa, Din aku dek ben yo. Wong dikon istirahat 2 hari ki lho to. Ketoke kok ya malah Iki kok ngono, Ibu. aku. Aku ki uji yo, Bu, engko ki pokoke engko krasa penak yo langsung adus. Adus sik yo gak banyu anget iki, Mang. Gak nget banyu wong piye, Nduk? Aduh, serandalku sasah. Duh, idak-idak kok ngene. Botol anyar kuwi ndek ini. Ning sekolahan kan peraturane tumbas es teh yo gak oleh nganggo gelas plastik. Nah, kon nggawa botol dhewe ngono kuwi. Dadine yo wis tuku kuwi ndek ini. Larutan mang lho, Dik. Awakmu ndek yo nyengangi ngene, Nduk. Yang dino kok koyo ngono. Kok yo nyengangi. Ngene kan, Dik. Tapi obat ngene Pak Wahyu ki tenan yo, Pur. Cara mono ki cocok ngono lho. Aku angger ngombe pisan, Dinda ngombe pisan. Lah ana habis iki. Pak Su, cocoke padane. Aku lah yo rono. Lah isa iki gak ket lahir cenger. Bayi selapan nek sirahe udunen pating pentol. Iki ket kae lho, mata dibeleken biyen iso ngerti lho. Dokter yang buanteng iki. Lah terus kelek udunen. Lah yo. Pokoke periksane ra rono ya ra. Yo tara yo judu kok mbok piye-piyene yo judu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sayang. Salah, Dek. Iku protein kayak gini. Waduh. Sayang. Hati-hati, Kak. Piye? Dadah, hati-hati, Kak. Sangune pun. Nyuwun ayah. Duwe nduk ning dompetku jupuk ah. Lah jere ape mbok nggo nabung? Alah ditabung kabeh ndak ge oleh. Ndak mbok iskone. Nanti mbok iskone. Sa. Gak usah nderek Kakak, Sa. Kae Pak De ning jopo apa ora kae engko? Alah, niku nangike. Berarti sampun Pak De. Sadalo mbok ku munggah mendur kok. Ngono. Ayo itu ini Ndek bengi nggih ngono. Iki kula damelke 2 hari nggih ijine nggih ngono. Lah esuk iki tak tekoki to. Wis penak nduk awakmu. Alhamdulillah Bu, irungku ki tak nggo ambekan ya wis plong rasane turu ki tanet jere. Angkel iki 100 sik pire? Oh ya 100. Lho lah piye ndak aku njaluki ya, Bu. Lah iya maksudnya berarti si obatnya sing rada anu nah. Sakit kan berarti lara sing biasa. Lah wong kuwi nganu Dik ditekoki cara ngono ki nganune piye? Lah sirah iki ngelu. Terus sing panas iki cuma sirah mbek gulu ngene iki lho. Nek awak sak ngene iki adem. Tapi ki ngono kuwi. Terus apa? Anu ketoke kok nganu cara ngono ki ketoke kok banget lelahe ngono lho bocah iki. Pak Wahyu ki wis nyawang Dinda ki wis. Tapi nganu nggih niki tinggal istirahat dulu 2 hari. Engko tak
gawekno izin ngono sing Pak doktere. Tapi yo itu yo. percuma. 7 ngene Bambang kan 6. Tanggal 6 saiki 7. Gekno izin ya percuma. Diapakno. Mulai guys, mulai aktivitas iki tak sambi-sambi nggih. Yo gawe konten yo karo mergawe ben cepet yang selesai. Nek gawe konten tok untuk bagian iki cek utuh ora nek sing nyandak guys. Soalnya dek Dinda ki awak yo juga penak. Tur saiki penggian omah kuwi yo 100% ki ning DC kabeh. Dindane wis ora kena dijagakno, guys. Dinda ki mangkat esuk. Balik sore jam 4 jam 3. Jadi ini ya wis seluruh pekerjaan ki aku sing mengerjakan. Wis niki sak titahe, sak candake, nek arep ning baon ki malah korah-korahe bengi, ubah-ubah ya bengi. Jadi esuk ki wis deal kabeh. Arek mikir apa kuwi nyiapno bontot terus mangkat ning baon. Yes. Jadi dhisik tak apa cerita sedikit ya, tak cerita saiki. Masalah apa ya guys? Takziah. Kan yo beda desa, beda cara ya guys. Nek kene nek umume takziah wong kene iki nek wong lanang yo saiklase guys, Mas yo nggawa dhuwit tapi nggih seikhlasnya. Yo enek sing 10.000, yo enek sing 20.000, yo enek sing 10.000 ngono ya guys. Ora diamplop seikhlasnya lah. Tapi nek wong wedok yo kadang yo enek sing beras tok, yo kadang enek sing ditumpangi mie, yo kadang enek sing ditumpangi gula ngono ya guys. Kan seikhlasnya. Jadi ora mikir kaya balekno bubuhan ngono iki gak guys ini seikhlasnya. Nek daerah iki yo guys dhisik pernah Yogya. Dhisik iki mbiyen pernah takziah ning Yogya guys. Pas waktu itu kakeknya Mbak Ana. Jadi Mbak Ana ini meninggal sing Mbah Lanang nggih. Iku habis baru umur 2 bulan. Nek gak salah ya sik bayi cenger lho guys, tak jan numpak elep. Mangkat kok kene iki jam 9 malam, teko kono. Jam setengah 5 pagi. Teko kono ki pas adzan subuh lho guys, jam 4:15 kok setengah 5-an lah. Anggek teko kono. Soale mbiyen ki jaman mbiyen nyater elep ki ora ditokno tol, dadi makane memakan waktu direwangi jam 9 nek kok kene. Lah iku aku nek eling ya Allah, dia baru umur 2 bulan iki. Jenenge ning jero mobil ki nangis gak enek menengi. Selama nek pas waktu mangkate iki pinter guys. Turu wae, basa kokono bar nduwur awan sampai tekan kene bengi jam 10, jam 11. Selama perjalanan jenenge bocah kan maune yo gak mandi sore apa piye ngono yo. Lha iku awake mungkin ae yo jenenge bayek yo pliket kabeh bol. Kadang padahal kuwi yo wis persiapan apa ae sing apa kuwi nggawa buku Yasin sing alah apa ae guys pokoke iki lemah sing kok dulure kuwi digembolno sing kuwi ana wong tuwek-tuwek iki nek ngandani tapi yo cek panggah nangis e jenenge bocah iki cek bayek. Ku tak ngerti ngene-ngene yo mbok yo gak ngerti yo. Lah iku kan nginep yo gak nginep yo guys, nginepe iki yo ning dalan mangkat jam 9 malam terus teko kono subuh. Terus bar nduhur mangkat kok kono neh tekan kene bengi. Cara yo rong bengi tapi kene perjalanan bengine. Pas waktu itu lah terus sing ibuke karo bapake Mbak Ana kuwi isene riyo guys, kok gak iso medun. Dadine adoh malah adoh dikabari ninggal kuwi terus rono nduk, mbae nganu nduk meninggal dunia nah. Kowe kan selama kecilik urung pernah tilik mbae rono, ngerti-ngertine kok wis
ninggal ya guys. Lah kuwi terus rono tenan, yo Pak Su, yo aku Pak Su gak melok sih. Pak Su gak melok guys gaene ngomah. Pak Su tunggu omah nggih, cuma aku, Mbak Ana, Mas Agus, terus karo keluargane Mbak Ana etan melok kabeh sak pakdene sak leke, jaman biyen iki sak elek ngono. Lah kuwi terus tekan kono iki guys. Jenenge yo mungkin ae beda desa, beda cara nggih. Desa iki tekan kono ki yo heran. Herane iki cara mono kok beda adoh karo wong kene. Nek wong kene kan siaran ning masjid satu kali wis. Lah nek ning kono ki setiap musala, setiap masjid ki siaran, disiarno dadi desa kono-kono ki ngerti ngono. Lah nek kene ya cuma masjid dhewe kene disiarno ya wis. Nek ning kono gak iki. Pokoke aku yo jenenge yo heran, jenenge wong heran gumun iki piye ya guys, kan beda cara ya beda desa beda. Nek ning kono kuwi lah esuk-esuk ki kan dihabis wis bar subuh wis dimandiin. Bar kuwi terus kene lah ya coba ratus kabeh wis persiapan kok nek tamu akeh ngono nggih. Lah terus tenan wis jam 6:30 isuk mulai jam 6 iki dhisik jalan-jalan. Munggah gunung, walah ning kono ki hawane suwejuk ngono guys, suwejuk ngono. Lah kuwi terus basa tamu do teko kene mantuk lungguh berjajaran ngono do salim-salim karo tamune. Lah kok saurunge tamu teko kuwi enek kok speaker lho guys, modele kok toa ning musola-musola ngono kae lho. Lah anek wong nggawa munggah mendhuwur ki bijane ape masang opo nang. Mbah yo Bu aku ki marai kecilik ya gak urip ning kene. Dadine gak roh itak-ituke wong kene iki nek enek wong meninggal ki piye, nek wong kematian ki piye kan Mbak Ana ya gak paham ya guys. Meskipun bapake Mbak Ana ki asli wong Jogja nggih. Tapi kan Mbak Ana kelahiran Rio, jadi ya gak paham. Lah kok enek bapak-bapak ki munggah mendhuwur ning wit melinjo, lah kuwi masang toa nek kene ngaran speaker guys. Speaker sing manggone ning musola-musola dienggo nganu ngono kae lho. Lah kok dipuasang ning dhuwur terus enek bacaan kaya ayat-ayat suci Al-Qur'an ngono kuwi, maksudnya kaya pembacaan Al-Qur'an ngono kuwi guys. Mulai ket esuk sampai apa ki jenazah ngape bobol kuwi disetel ngono. Dadi carane kono ki nek aku tekok simbah-simbah kuwi nggih. Carane kono berarti nek enek lantunan ayat suci Al-Qur'an iki berarti tandane iki enek wong meninggal ngono. Dadi niki ngono guys, kan yo ku mang lho, mang mula beda desa beda cara. Aku ning kono ki yo gumun yo kudu guyu. Terus sing kaya ibu-ibu kaya nganu ki yo padha cara meneh sing wong lanang yo buah dhuwit. Terus sing wong wedok yo nek nggawa kuwi guys walah. Cara meneh beras, gula, minyak, teh, terus apa ya pokoke mbah lah mie apa segala apa nek nggawa ki pokoke wedhus gedhe iki digwendhong ngantek noto-noto. Dese iki sik duwe videone, ketok iki ning HP-ne Pak Su. Video kaya Jogja kuwi mbiyen, guys. Lah iku terus enek sing ning kamar ki tukang nyateti si A iki buahe iki, berase iki, gulone iki pirang kilo ngono. Dadi somben ki nek enek sing keluarga meninggal kuwi ya kuwi balekno. Dadi kaya cara kaya buah jarene mbak-mbak sing nyateti ning kamar ki kan tak takoki ngono kok carane kene ngene ya Mbak. Nek nggonku kan gak cara seiklase. Ape kuwi beras 2 gelas, ape 3 gelas, ape beras sekilo, nggawa mie, nggawa gula kayak sembarang kalian apa digawa ki. Jadi ikhlas ngono lho, gak cara balekno ngono ya guys. Nek ning kono ki jere carane kok nek enek sing keluarga kono gentan meninggal ya awake dhewe balekno apa buahane ku mang ngono. Videone isek guys ketok iki ning HP-ne Pak Su, tapi HP-ne Pak Su digawa ning warung. Lah iku sing terus enek ya kaya wong digawe modele ngono guys. Nek kene kan gak enek. Nek cara kene ya umume cara mono dibelahno wedhus, belahno sapi ya wis kuwi. Caraku gak enek wong mam kemruwapyah gawe teh apa gak enek. Nek kono ki modele ya kaya wong duwe gawe guys. Ya enek sing tukang gawe nggodhog wedang dhewe, bapak-bapak ki nggodhog wedang. Kok nek tamu ngono kuwi guys. Terus langsung dituki mam, dikeki wedang ngono nek cara ning kono. Aku ki kadang yo lho, wong tak siah nek ngono. Lah nek ning kene kan ora enek wong mam guys, butuhe beras disok, terus enek lombok brambang bawang ku
enek sing awur-awur ngono dhewekno, brambang dhewe, lombok dhewe, bawange ya didhewekno. Mungkin untuk akeh guys, yo kena nggo masak sing ning pawon sampai 7 harinya. Ngono nek carane kene ya guys. Terus duweke iki kricik-kricik ngono diklumpukno kadang ya untuk sak baskom. Enek sing ngawur-awur ngono ya untuk gula, untuk mie, tapi kan ngesoke ning ngarep. Setiap masuk pintu langsung enek tempat apa dunak-dunak nggo ngesoki beras. Utawa ya dizarsor-zarsor terus ibu-ibu do golek lungguhan. Do pokoknya sembuh lah sembarang lungguh nendi ngono, tapi gak enek cara mam kaya ning Yogya gak enek guys nek ning kene. Mbah yo nek ning desa-desa yo bener kene, tapi desa liya-liyane iki yo nek masaku yo tak siah nendi aku gum pernah nek enek wong mati dikeki mam, gum pernah. Yo gum tau ngerti ngono, nek cara mono sing nggali kubur ning kuburan kuwi yo dikirim. Nasi dibunteli godhong jati, maksudnya terus dikirim ning kuburan kok tandane iki nek wong ngirim wis balik berarti apa mayite kuwi siap berangkat, diberangkatno. Nek ning kene carane iki ngono. Ku kadang nek ning Yogya iki yo heran. Lah kok sore iki wis bengi kuwi guys, bengi wis masak isuk wis masak endhog. Endhog iki pirang-pirang wajan gedhe lho, pirang puluh kilo iki. Nyediani tamu sing arep teko terus masak bihun, bangsane buncis, bangsane apa ae ngono iki pokoke engko sing gawe teh iku sing teh. Terus dikeki mam ngene ngono. Alah wis mbah ya guys, tapi nek kene meskipun bengi umpama keluargane iki kok ngakon ndang nerusno ya diterusno guys nek ning kene. Tapi nek ning Yogya carane cara mono ninggale esuk kuwi nek urung jam 2 awan kuwi kok gum diberangkatno ya guys. Aku yo heran kuwi. Padahal ninggale mbae Mbak Ana kuwi wis sore jam 5. Terus magrib Ana dikabari karo buke nek mbae meninggal ngono waktu magrib lho guys. Terus langsung dulure Mbak Ana kuwi golek elep jam 9 malam mangkat nggih. Lah kok terus ngantek jam 2 siang ki anggek diberangkatno guys kuwi. Carane ngono nek ning kene nyolati mayat setiap bar disuceni disolati bareng-bareng Pak Yai. Nek ning Yogya mboten. Nek ning Yogya kuwi endi sing kudu nyolati, tek lanang tek wedok disiapi mukena. Ning kono ki pokoke tempat salat iki disiapi guys. Kene umpama jenazah yo terus kene panggon salat yo disiapi mukena. Pokoke lanang wedok ki salat jenazah bebas. Nek ning kene gak enek yo guys. Kandhani aku ki yo tak eling-eling iki ya Allah. Kok ngene ya carane cara wong meninggal kok malah kaya mayoran modele kan. Aku ki ket esuk sampai anu guys, karo gendong dak habis nggih posisine dak habis iki. Ngomong-ngomong karo ibu-ibu sing pawon kuwi tak tekoki kok carane kene ini. Lah nek teng mriko pripun, Bu? Mboten enten enten tiyang madang mayuran kaya wong duwe gawe niki mboten enten Bu, tapi nggih nek mbleh wedhus mbleh sapi niku rata-rata nggih, Nek ning kene malah gak cara Bu. Bele-belean wedhus, belean sapi iki gak cara guys, nek ning Yogya iki gak cara. Pokoke mame ya iwak karo telur, wis ngono kuwi. Jere nek mbleh wedhus apa kuwi ya piye ngono. Lah terus mayat tapi bobol ya guys. Kuwi nek cara Yogya. Kuwi nek nyiarno ki mulai ket Pak Lurah sampai nganu ki setauku ya ning gone Mbak Ana kuwi. Lah kok perangkat-perangkat ki melok ngumumno, melok nyiarno ngono modele. Terus enek sing nggawa klapa nom, degan lah ya degan. Kuwi wis diblengkah ngono wis karek nyeruput ngono kuwi enek sing nggawa dhewe. Terus enek kaya tumbak dhuwur ngono. Pring ngono guys, modele kok pring tapi dawa kuwi dikeki disunduki apa ya mbiyen eling kuwi. Merang apa terus karo disumet. Ngono ki yo ben piye ngono mikirku ki dhewe ki aku yo heran guys. Terus enek sing nggawa apa ya guys, aku yo lali yo ning videone ki enek kok. Setiap mau tak video dadine tak nggo kenang-kenangan ngono yo. Enek sing nggawa kaya apa yo kembang apa piye ngono di alah piye ngono pokoke engko tak deloke guys ning videone kuwi aku isih nyimpen ketoke ning gone Pak Suwi nggih ketoke isih enek ketoke pokoke yo
aneh dan lucu ngono lho. Marai ning kene yo gak enek, dadine ngerti ning kono kuwi gumun, guys. Pokoke gumun heran ngono. Kok carane ngene, kok carane ngono. Dadi iya yo, jenazah kuwi nek bar disuceni wis dikek ning tempat kaya keranda ngono kuwi modele ya wis ning kono lah. Jenenge Pak De Teguh kan anake sing ning Rio, bapake Mbak Ana kuwi pengen ngerti kuwi gak wani do mbukakno, guys. Keluargane gak wani. Wis engko ngenteni Pak Mudin ae piye aku gak wani nek wis bar disuceni ngene kuwi jarine gak oleh dibuka-buka ngono apa piye ngono lho. Ya wis yo gak ngerti. Bapake Mbak Ana kuwi pengen video call yo gak ngerti bapake piye wong soalé mas-mase lah kuwi gak wani buka kon ngenteni Pak Mudin ngono, guys. Iki cerita ya, guys. Cerita karo disambi kerja. Aku ki yo heran ya, guys, ning kono carane kan yo beda-beda. Lah yo piye? Nek kene kan yo ngono kuwi mau. Carane ngono. Lah ndek sore ki aku yo ngono, guys. Ceritane kan aku taksiyah kuwi urung sampai bobol kan. Dinda kuwi wis WA. Bu ndang mantuk, mungkin awake iki wis krasa ya gak kalah gak betah ngempet ngono kae njaluk priksa. Terus aku mantuk tenan karo Pak Su iki, guys. Lah kok aku ngadeg wong do melok brol-brol do melok ambyur. Lho lah kenapa lah aku di WA anakku awake gak penak aku ngono. Kan posisine ya wis mendekati maghrib, dadine wong lah ya wis do pulang dhewe-dhewe lah. Terus aku tekan omah ape ngajak om kan posisi nggih gremes, ape ngajak om manglim ning kuburane urung mantuk. Tak ini engko aku kuwengen sing ngantri wis akeh ya, guys. Nek ngono nek gak undang budal gasik bar magrib undang budal kuwi engko nyelot wengi nyelot wonge antriane bek. Untung kok aku alhamdulillah tekan kono kuwi akeh wong telu, guys. Aku bar isak iso balik. Terus aku tekan rumah sakit kan gawe story. Lah Mas Arif iki ngene. Ya Allah, Dek, nek arep priksa mang nek ndang omong aku dikandani ya tak terno. Aku disuweneni, guys kuwi. Diseneni ora anak lanang kuwi. Lah gremes-gremes nekat lah aku bocah sujen wong telu, wong jongan. Aku disuweneni telepon kuwi aku, guys, Mas Am. Lah aku ki ape ngakon ki yo gak penak. Kono ki wis kesel-kesel, wis istirahat kok tak dodoki lawange tak kon ngeterno ning kono ya sedangkan iya engko nek ndang antriane gelis yo, guys. Lah kadang iki ngantri wong sak mbuh ngono ki aku malah gak penak kok. Bocah wis wayahe istirahat kok ganggu wong arep turu ngono lho, guys. Mikirku nang esuk ya poso. Kuwi kan ya wayah matuk do buka ngono. Aku ki gak penakku ning kuwi. Aku malah disuweneni karo anak lanang. Ngono ki memang nek ngomong ya tak terno De, wong kene kono kan posisine yo awak gak penak malah mbok gremes-gremesno kaya ngene. Aku disuweneni ditelepon ki aku wis ning omah. Ndek iki ngerti bar buka omah lameh ning emperan ngono. Terus nek aku teko wedanan kuwi aku langsung di pesan suara kayak di telepon aku suweneni. Alah gak apa-apa Mas, wis tekan omah ning kono yo ngantri aku ngono. Lah mong nek ngomong ya tak terno Dek kok koyo karo sapa ae ngono. Aku mang jane rencanane iki ya arep ngajak Om Mas aku ngono, tapi Om kuwi tak siah kan wong muleh, melok ning kuburan, melok ngirim kuwi kok nek gak pas kuwi jenazahe wis bobol ya urung mantuk lah ngenteni Oman kesuwen. Delalah ngono, guys. Aku mangkat ya tekan Ratan Gede wis tekan jembatan kuwi jenazahe dadak bobol tenan. Aku nek ra mandeg ning emperane wong ngenteni lewate jenazah kuwi. Ya Allah, aku ngono. Suman-sumun slamet ya, guys. Ngono disambi aku tak nyuci. Nyuci tak sambil nyuci, guys. Engko rong ramban, rong puteran. Bisa sak puteran.
Ada apa sayang? Walah sing numbasno jajan sinten? Sing numbasno jajan sinten, Nduk? Permen. Sing numbasno sapa? Sing numbasno? Pak Ju. Waduh. Kok sak mbak-mbak? Pak Dene endi ya, Nduk imu? Engko nek dimarahin kakak lho. Senengam ki ngusungi apa-apa ngono kuwi. Dimarahin kakak, Mbok. Ambune? HP-ne Pak De ya? Ya dibawa Pak De ning warung e. Kok golek HP nek rene? Golek HP-ne kakak kuwi mesti. HP-ne kakak baterainya telas dicas. Kuwi ning kono. Cek tak setelno. Bapak enggak pulang-pulang. Gak usah bapak enggak pulang-pulang lah nggih. Dek, sinyale renek ki lho. Duduk kene. Duduk sing apik. Duduk. Ning kasur kene nduk guri, Duk. Engko nek anak wong aman digawa engko. Kene ning kasur kene. Dek. Ning kasur kene lho tak tinggal lho. Lho. Ning kono ae. Ya wis. Pak Dik gak enek nduk wong ning warung mbone sawah, paling ini sawah, Sang.